Hãy subscribe
sirep sirep saking kersaning hiyang
awagya sami Kedalanging guna lawan sekti kuduani Ngiringaken dhateng pategilan ugi mangku dhateng samudra
gedhe. Malah sini pasir kangen kadunganing kita. Pramila sinebat negari ingkang panjang kunjung. Lirik panjang dawa pocapane. Kunjung luhur kawi dawane. Apa tan kinarya petanda kelawan bukti lamun ton negari Ngamarta. Nggih negari Cintokapura kenging sinebataken salah sawijining negari ingkang kenal samya reja. Para mongkane ingkang sawetara Krisna tegese wonten ingkang sawetara bukti tanah persabinan. Bumi samiri nopo? Bumi samiri nabuk kacandhangaken kang ilinin toya. Lah dene pamrih aja nganti salah kedaden ana simpati warga ing kekirangan sandang miwah kekirangan pangan. Peni raja peni buruh bakal buruh dadi. Dasar sawetara negari Ngamarta menika prasasat sampun wonten basan. Saupami arep dolo godhong sasuwek adolo kayu saceklek. Ya wis katon samping sandang kelawan pangan. Lah dene para Rajagaya wancirina anglar wonten tanah pangonan. Waki sampun mangsul dhateng kandhang piyambak-piyambak. Mila ketinggal kandhanira nganti apa sinten mentu dawuh keprabon. Negari Ngamarta ana pratekaning Suradanawa rambataning kayu pawaga. Ana paraping pendhita Sodha Parmana gancang paring jejuluk. Yen nggih sinten ingkang murbing alam lenggah wonten kursi gading gambar kencana angratuni sagung para warga sak negari Ngamarta menika sudi mastanipun jenengan jejuluk Sinten Prabu Kunta Dewa jejulukira Gesang Darmakesuma Gesang Darmaraja Gesang Gunakalikrama Gesang Ajata satu kangge jejulukira. Salah sawijining lendra ambek bebudi Bawalasana ingkang tansah nindakaken Tanita Darmaita kelawan Sarita. Liris sesemara kasutapan ugi mengolah kapanditan karep angolah dhateng kaprajuritan. Bersudi dhateng Rain Tata Krama Dasar salah sawijining lendra ingkang tansah angabana hamiguna tan ngantos kendhet dhateng gunaning jalmaliyan. Menawi unggul boten ngantos kalungkulan, lha dene menawi ngandhap piyambake boten ngantos kaidahan. Pramila kinantek saged para dola saking ilmu negari. Prasasat ingkang tebih sami umum ingkang kelak sami tumantung. Dene posisinya sampun pinarak sampe jajar karo Hyang Sinten Prabu Kuntadewa. Kadang sepuh ingkang mijil saking negari Diwarawati negari Diwarawaka ingkang minangka dados dalaning Pandhawa. Sri Nalendra Bathara Kresna Gesang Kesawa Gesang Padmanaba Gesang Janardana ingkang sampun mangayu badya
sowan agung wonten negari Ngamarta. Dene sakwingira Sri Kresna salah sawijining pendhita mijil saking Dempok Petapan. Madya Tawang nggih Dempok Petapan Madya Gampang. Begawan jalma kesema keparatira. Ugi sampun pinarak wonten Siti inggil Binaturata. Dene sakwingira begawan jalma kesema Harya Werkudara, Harya Bratasena, Jeksa, Lumajang Tengah. Ugi tembung katalupan ingkang pinarak wonten ngersa-ngersane Harya Werkudara. Panengahing Pandhawa, satriya ingkang mijil saking kesatriyan Madukara, nggih Madukara. Arya Janaka nggih Arjuna, nggih Kumbang Ali-ali, nggih Partadewa, nggih Partakanaya. Ingkang sampun sumuwit wonten pendhapa negari Ngamarta. Ugi boten katalungkan kawedak petunggulanipun kawenani Biyaying Sang Prabu Kuntadewa. Satriya ingkang mijil saking Kesatria Bumil Tawu, kawan satriya ingkang mijil saking Kesatria Sawuh Jajar. Raden Nakula lan Raden Sadewa. Sumawana Wadyabala Mantri Bupati Kembangketi. Ingkang pepak amben kadang kadaton ngambi amben. Rononan datan obah sawirana datan wonten ingkang lumampah. Ingkang kapiyarsa saking Mandra Hanamong Swamira para pradonga binareng swarne Ibu Waranggana ingkang pinuju Ambokardi wonten pendhapa negari Ngamarta. Tandha nyata menawi negari Ngamarta negari ingkang gedhe. Wiyanane
miyos dadosaken kageting penggalih Kang Rayi Vera wonten madyaning Paluampi Kraton Negari Ngamarta menuju kawonten wonten rawing Kakang Nalendra Bathara Kresna. Duh Kakang sarawuh duka Kang Rayi Kuntadewa ngaturaken sungkem pangabekti hamuga njuk handhaping pepodo. Ingkang menapa Kakang Paduka badhe rawuh dhateng Praja Ngamarta kok boten paring cecala langkung rumiyin dumateng Kang Rayi Kuntadewa. Saumpami Paduka paring cecala, paring pekabaran langkung rumiyin mila mara tertentu Kang Rayi bakal atur pasugatan dumateng rawuh Paduka.
Kakang Nalendra Bathara Kresna napa kanthi sugeng sarapa duka Kakang. Yai Semiaji, Yai Sinuwun Kuntadewa. Yai mboten kados-kadosa Yai Semiaji anggene mbagakaken langkung Kakang. Kula tampi Yai mboten langkung puja pangestanipun Kakang Kemal sumrambah dhateng Yai Sinuwun Kuntadewa Yai Semiaji wonten negari Ngamarta mriki Yai. Inggih Kakang Nalendra Bathara Kresna. Puja pangestan paduka sampun kula tampi asta kekalih kapetyang wonten mustaka andadosaken jimat kayuwanan ingkang parit. Pangestaken dawuh Yai Sinuwun. Duka Prabu menawi rawuh paduka wonten dawuh ingkang badhe karo kinaken wonten madyane pasewakan kula aturi sumangga blakakaken dawuh paduka langkung rumiyin. Ladene menawi mboten wonten dawuh paduka ingkang dipun blakakaken langkung rumiyin kang luwih wigati. Paduka kula aturi pinarak wonten kursi gading ingkang sampun dipun samaptaken sagung para nayakaning praja Kaka Prabu. Yai Sinuwun Kuntadewa Yai. Kirane kanggene Kang Raka pinarak wonten madyaning kraton negari Ngamarta niku kok sasate boten kirang sajuga. Boten wonten Yai wigatos ingkang badhe kawedharaken sabda kang perlu dipun tuminaken mila klatire mbagakaken sagung para nayakaning praja mangestaken dawuh Kaka Prabu pinarak ingkang prasaja mangke rumiyin ingkang wonten pepungkuranipun Kaka Prabu Nalendra Bathara Kresna nggih Kakang Kresna paduka sang wiku saking pundi kok lumawat dhateng kraton negari Ngamarta mriki sampeyan. Oh, ger. Anak Angger Prabu Kuntadewa nak. Mboten luput menawi anak Angger Prabu menika nyuwun pirsa. Nyuwun miterang dhumateng pun bapa nak nggih. Bapa menika peparab begawan kawontenaning jalma kesuma mikir saking Dempok Pertapan Madya Gantang. Prabtenipun bapa dhateng negari Ngamarta menika boten bakal damel reribet, boten bakal damel rerusuh nak malakasa wangsul. Kebiasaan Dempok Pertapan Madya Gantang pun bapa niku prasajan kepingin sabiyantu napa ingkang dadosaken ruwet sukertaning negara Ngamarta ngriki anak Angger Prabu Kuntadewa. Mangedaken dawuh Bapa Penembahan Rama Begawan Jalma Kumara Rama napa paduka lumawat saking Dempok Pertapan Madya Ganteng menika piyambakan mboten nak. Anggenipun bapa nilaraken Dempok Pertapan Madya Ganteng menika dipun kanthi sekabat kula kinasih nggih sekabat Wanara Jati. Nanging sekawit niki Pisuwarna Agung negari Ngamarta putra kula sekabat kula aturi pinarak wonten ing pepungkuran nggih. Inggih mangekaken dawuh ngaten Rama Begawan Jalma Kusuma pinarak kang prasaja pun kirang sekedhel anjenipun bapa pinarak Yai kang padha marak sepuh kaya dene putraku wong bagus, putraku wong degus. Sena becik wartamu Yai enggal marga gelang matur kelangkung Kakang Adi Sena. Yono mangun jurang mangun juring kodeng simbal tekan jaja bukumu kang nira gangsir suaraning Sena lir kadya gajah Cinobaro.
tiga barep Bunda kakakku. Ya Adisena mara gage tak tampa puja pangecawanipun Kakang Yai Sumrambau. Atrima teng Srideng kakakku adikmu Sena ngaturno bekti den. Ngipi apa aku mambeng adikku sing bagus ngaturno bekti lan pun kakak. Iya Dik, Sena wis tak trima. Puja pangecawanipun Kakang Sumrambau ya. Ya teng. Tak trima, tangan lu tak dadekno jimat. Adisena menapa ora duweni atur kang luwih wigati. Tak aturi blakakno luwih dhisik Yai. Lamun to ora kang duweni atur kang wigati tak aturi lenggahan ana ing kursi gading sing wis disamapkana sagung para nayakaning praja. Ora kurang kepenak anggen kulungguh ana kraton negara Ngamarta kene. Bagekno sagung para kadang Pandhawa. Iya adikane para gage ngalungguh. Inggih semanten Dikang Rayi. Bapak Prabu Arya Janaka Wirajana ngaturaken sungkem pangabekti hamugi kunjuk Bapak Prabu. Yai Rejuna tak tampa puja pangeranipun Kakang Sumrambau. Buralan anggen dalem nampi. Koko Nalendra Darawati Kang Rayi Kaibe ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk Koko Nalendra. Adi Rejuna, Adi Kaibe tak trima Yai. Mono gage puja pangajaripun Kakang Sumrambau. Inggih mangetaken gawe katampi atur kalih kabencang wonten mustaka lumeber dhateng Jogja andadosaken jimat ingkang paribe. Semanten ugi kaunani Koko Prabu Kang Rayi Nakula ngaturaken sungkem pangabekti. Kang Rayi Sahadewa ngaturaken sungkem pangabekti. Yai kembar tak tampa Yai. Yai kembar tak tampa Yai. Kakang Nalendra Bathara Kresna wonten gegayuhan napa Koko Prabu paduka kados melang-melang sesawangan paduka kok prasasat wonten kang dipun sujanani Koko Prabu. Ngeten lho Yai. Sak jumblek dinten iki anggene Purnaka mlebet dhateng Pendhapa Negari Ngamarta niku kados duweni pikiran melang-melang kados dene ninggal bayi pinggir waton. Nggih duka wonten kedadosan napa mboten sekeca. Kajeng Rama Begawan Jalma Kusuma kados pundi. Ngeten Pak. Wau pun Bapa sampun matur dumateng anak Angger Prabu. Mbok bilihpun Bapa saking Depok Patawan Madya Ganteng menika prasasat kadudut kedah jumangkah nuruti telenging kalbu menika dhateng Praja Ngamarta. Mung bedhekipun Bapa kepingin sabiyantu duka nggih. Wonten kedadosan napa negari Ngamarta pun Bapa kok kepingin sabiyantu wonten Praja Ngamarta mriki. Inggih Rama Begawan Jalma Kusuma bingatan kaiba-iba mungguing manaikan Kuntadewa menika duka arsa sabiyantu. Mbok bilih wonten ruwet renteng negari Ngamarta iki mangetaken dawuh nggih inggih duka. Adisena barep Bunda kakakku. Pun Kakang tak matur bloko ya Kandha ngomong apa. Mula kana adikku Sena aja nganti duweni rasa serik, aja nganti duweni rasa miskil menawa-kananipun Kakang iki blakakno ana pasewakan. Sena gak duweni mangkel. Sena gak duweni serit. Waton bar Kunta kaku ora ngandang loro. Lamun to bar Kunta kakakku nandang loro alung adikmu Sena sing loro katimbang bar Kunta kakakku. Ya Adisena. Para tak jarwani Yodi sumujering Nalendra uga diarani ratu.
Ratu Ratiku siji tukang kawet tumula sabdane Lalendra ora kena diwangsuli maneh sepisan dadi. Ya, banjur apa? Adisena para kapan kowe tak jarwani. Mula bukane pisuan agung negara Ngamarta suk ben sing bakal kelakon. Iki kaya diwiwiti beda ing padatan Yai. Kamangka biasae pisuan agung utawa pertemuan ana pendopo negara Ngamarta iki diwiwiti jam 09.00 mula dina sak mangko tak wiwiti jam 8 awit ana bab kang luwih wigati sing bakal tak blakakno sing bakal tak mupakatno lan sagung para kadang Pandhawa Yai. Nyatane Adisena teko jam pira Yai? Aku teko jam 10. Kamangka wis tak jarwakno menawa biasae pertemuan iku jam 09.00 tak jokno jam 8 kok Adisena malah teko jam 10 Yai. Ya krana kanane ana lumajang tengah kono ana pakaryan sing numpuk, pakaryan sing luwih wigati. Mula bukane kanane aku nganti teko telat. Tekoku nganti jam 10, penggawean numpuk, penggawean akeh. Adisena cerita kakak apa deng? Para matur sing kaya ngono iki mungguing pun raga lho. Kaya tak guyu, Dik, kaya tak guyu. Ana kene Yai Sinuwun Kuntadewi Ratu pun kakekmu juga Nalendra, uga ratu ana negara Diwarawati. Dene para teka sing telat sing kaya ngono iku mau aja nyangkal, para sing luput mila saking menika. Kula menika dados sesembane sagung para warga sak negari Ngamarta. Kula kedah nindakaken jujur lan adil. Bebasan sok sinten mawon kang lirwa saking bebener, lirwa saking jejibanipun menika kedah kula pidana. Kangge rumiyin Yai Sinuwun Kuntadewa yakti dawuh duka niku leres. Ratu kedah adil. Ora banci ladan. Ora benose sapa sing nandhang keluputan kudu dipidana. Inggih, Kakang Prabu. Lah tapi nggih monggo ditimbang-timbang malih. Purnaka nggih sarujuk, Yai Purnaka sarujuk menawi Yai Sinuwun Kuntadewa niku midana dhateng Adisena. Karena Adisena nandhang keluputan lirwa saking jejibanipun. Lah niki monggo ditimbang malih, Yai. Adisena menika sinten? Pun kakang kemawon, Yai. Pun kakang kemawon wonten negari Diwarawati. Malih sinandhang kaluputan menika anak kula Bunga Narakasura menika nggih boten kenceng-kenceng boten awit niku anak kula. Napa malih kakang Adisena menika kang kawontenan rayi nipun Yai Sinuwun Kuntadewa menika adik. Monggo ditimbang malih. Inggih Kakang, nanging kula mboten kagungan sifat kedah kados makaten. Supados kawibawan kula wonten Praja Ngamarta menika tansah dipun sungani dening para nakaning praja, dipun sungani dening para kawula. Kula kedah midana bareng sinten kemawon kang nandhang luput. Mboten peduli menika rayi, mboten peduli menika kang putra menawi nandhang kaluputan, kula kedah paring pidana. Adisena kaya ngapa?
ana kananing barep Kunto kakaku midana kelawan aku krana aku teko telat. Medine pertemuan jam 09.00 aku teko jam 10 lah ya ngono sih. Ya Adisena kanggo kaca tulodo kanggo contoning para kawula. Contoning para nayakaning praja liyane. Adisena kudu tak pidana. Adisena cerita kakakku kaya ngono. Para kaya lenggana ya. Nrimo pidana saking Yayi Sinun Kuntadewa para lenggana ya. Ya. Aku lenggana teng. Aja bareng dipidana pakunjaran dipidana pati lamun to dulurku sing mateni. Aku lenggana teng. Yayi Sinun Adisena sampun lenggana mbok bilih Yayi Sinun paring pidana teranten kalaputanipun telat saking pisanan agung. Ya Yayi, jajal sadurunge tak pidana sira maju rene krana pidanaku sepisan yaiku para bakal tak hukum suwene 20 taun. Sakjroning 20 taun iku para ora ketemu kelawan pun Kakang Yayi para maju pun Kakang kepin ngrangkul para Yayi. Aku tak maju nek kon barep Kunto kakakku. Yayi Sinun Kuntadewa Yayi. Kok iki sampun paring pidana ingkang seru-seru menika Kang Rayi piyambak. Boten tiyang sanes Yayi. Boten Kakang. Basan boten pasrah lor pasrah mati kelawan Kang Raka Sinun Prabu Kuntadewa. Sekali kandhang kalumutan prasasat telat anggenira ngestreni pisowan agung negari Ngamarta. Wau sampun kajrosaken Sinun Prabu Kuntadewa ingkang badhe midana Kang Rayi Harya Werkudara kang nandhang kalumputan dan pidana 20 taun suwene. Mila kangge supados boten kagungan kapan ingkang seru-seru. Kuntadewa ngelus-ngelus ritmaning Harya Werkudara ingkang sampun den bilung kali. Ngelus-ngelus sirahe sangsaya dangu, sangsaya dangu, sangsaya trenyuh kawontening Kuntadewa. Ananging boten ingkang ngersani Hyang Pandhu. Ngelus-ngelus astaning Kuntadewa dhateng gelunging Harya Werkudara. Sigra kawontening Kuntadewa prasasat gerayah-gerayah wonten ing sak nginggiling Narna. Wonten somping kudak sinumpet saknalika den jabel kelawan Kuntadewa Harya Werkudara kejajalan lokro ritmane dadosaken gimbal sekawit somping den jabel kelawan
Jil Prabu Kuntadewa nandhang wirang kaul sena lumajar kapang-kapangan sak perseban negari Ngamarta. Aku kok pateni yo ngabar Kuntararaku. Ya bisa nono. Kula jatuh-jatuh perkara yayi aja sering lakon kakang. Kun kakang jemenderek malah jero kudu nindakno jenjut lan bener. Yo nganut. Adisene menika rayi Paduka piyambak kok ngantos rikma ingkang den gelung sampe jabut sumpinge kados mangkaten. Ketinggal Adisena rikmane gimbal. Ketinggal Adisena katon gondronge sekawit gelunge sawen udari sumpinge. Inggih Kakang, inggih duka kula arsa ngrangkul Adisena kok lajeng tangan kula graya-graya sumping menika lajeng Adisena kok lajar kapang-kapangan saking Pasewakan Agung Negari Ngamarta kan inggih duka Yayi. Dereng tetap sabdane Sang Nata kesaru gegering wadyabala jaba. Kanca watur ana lakuning Raja Jundaka sing jajal ayo disebakno. Bomo gedana musik petok ana madyane Pasewakan. Iya, Jo, disebakno, Jo, disebakno, Jo. Ya, ya, ya. Sinten ingkang yot-yotan pundak terantaran bau. Wonten madyaning kawujudane Begawan Kala Duraka ingkang saking Dempok Pertapan Dudur Sewu. Dempok Pertapan ngawu-awu langit ingkang den kanthi lan Wadyabala kawutan saking ngawu-awu langit Wadyabala Bocingak Wadyabala Sabreng wonten Jawi. Minggah dhateng Bangbin Binatura Gomber Tekadya dening tiyang ingkang pinuju kerja bakti kanthi logis kuntul baris Candranira.
pamirisan mungkin saged ponakan ing proji kanggo Jawi kados-kados wonten tamu ingkang minggadaken badhe binangunta negari ngamarta ngriki Koko Prabu. Lah monggo swami Yayi Suwun dipun bagaaken kawontenaning tamu ingkang minggah dhateng Pasawakan Agung negari Ngamarta Yayi panggihaken gawuh Koko Prabu. Nalendra negara Ngamarta Sinuwun Prabu Kuntadewa kowe jamak lumrah pun bapa ora nganggo tata krama lan basa pelajaranmu kaya-kaya kahanane saka tak pas padakno saka Dempok Kertapan Dodol 1000 kono negara Ngamarta kaya dene kaumpulan mendung semayung peten dedet lelimengan mula pun bapa anggene mlebu menyang negara Ngamarta arsa biyantu basa ngluwarno kahanane bolah sing ruwet gawe padang kahanane penggali anak anggene Prabu Kuntadewa pun bapa bebrawan Kala Braka kasihan sang ibu pinarak menengaken Rama Begawan Kala Braka ketaken dawuh nggih Murti Bada Yaksa ingkang andhelaken Rama Begawan Kala Duraka Sekabat Bada Yaksa mlebu inggih mangketen dawuh Sinuwun Gusti abdi dalam sekabat Bada Yaksa Sinuwun kula putra sekabat Rama Begawan Kala Duraka andhelaken jekaring Kanjeng Rama Begawan saking Dempok Kertapan Dodol 1000 sowan utawi lumawan dhateng praja Ngamarta Sinuwun lungguh putra sekabat aja kaya bocah cilik manen-manen mangke dawuh Yeah.
sinten ingkang minggah dhateng Bandhin Binaturata negari Ngamarta. Kadapa kautaning salah sawijining pendhita ingkang mijil saking Dempok Pertapan Dodol Sewu. Wonten ingkang matur ing Dempok Pertapan Dodol Sewu Mundri Kencana. Ingkang keparap Begawan Kala Duraka keparap. Dasar salah sawijining pendhita ingkang botul kawe buntur tapani. Kados-kados mandi sak sabdane. Ana kalane menungsa bisa lumpuh ya lakon lumpuh. Ana kalane menungsa bisa bisu ya ngaten bisu. Minggahe Begawan Kala Duraka dadosaken kagening sabung para narakaning praja ingkang pinuju sepo. Gagasan sing ngandhra Bathara Kresna kang ngono sing persepan negara Ngamarta. Dina iki mangiki apa kok akeh daya. Ana pendhita loro sing marang sepo. Ya muga-muga ya. Ana rawuh pendhita sing siji saka Dempok Pertapan Dodol Sewu. Lah sing siji mang saka Dempok Pertapan Madya Batang. Dadekno tentrem ing negara Ngamarta malah ora dadekno tintrim negara Ngamarta. Pinarak kang prasaja sang iku kang putra Kuntadewa Nalendra negara Ngamarta ngaturaken sungkem pangabekti sak rawuh duka Rama Begawan Kala Duraka sabuku kita kedanggen ampun dados gugut anggenipun Bapa Rumawan iki kula bakal sabiyantu kok mangetaken dawuh.
madyaning pasawargan agung gumredeg wonten pendhita kang sami marak seba sami rawuh dhateng praja Ngamarta duh Rama Begawan Kang putra Kuntadewa ngaturaken sukung pangabekti Rama Begawan. Ger anak Anggar Prabu Kuntadewa nak sampun ngantos gagap-gagapan nak Anggar Prabu nampi sabdanipun bapa tanpa nganggo warah langkung miyin. Sepinten nak gumerdeke manahipun bapa saking Dempok Pertapan Dudur Sewu sinareng pun bapa keningaken cipta wonten sak nginggire kraton negara Ngamarta menika kaungkulan mendung sepayung kangge dirisi peteng dedet kelimengan nggih. Mila najanta pun bapa boten dipun tulung dipun suwini tulung sabiyantu dhateng praja Ngamarta pun bapa gumregah gawil anak kula putra sekabat kula jak mandhap saking Dempok Pertapan Dudur Sewu mlebet dhateng Garing Ngamarta nak kula arsa sabiyantu dhateng praja Ngamarta. Lah sabiyantu kula niku boten kok krana kananing kula piyambak pribadi yer nanging pun bapa prasasat den utus Klamdewa Suralaya supados paring sabiyantu dhateng praja Ngamarta. Inggih manggih rumiyin Bapa Begawan Kala Duraka. Ingkang paduka sabyantokaken menika menapa Rama wonten praja Ngamarta menika prasasat sampun luwah luwih donya brana nggih sampun kathah sedaya sampun wonten menika napa Rama Begawan. Dewa jagat Sang Hyang Bidadara. Anak Anggar Prabu Kuntadewa menika prasasat Kirang Waskita. Mboten angin murupi menawi praja Ngamarta menika wonten telik sandi apaya wonten dom sumuruping banyu ingkang mlebet dhateng praja Ngamarta. Mbun dinten nak. Mbun dinten bapa niku boten marak seba wonten mriki. Bapa saking katebian boten angin murupi lakon wonten bal kawontenaning pendopo negara Ngamarta. Kang sik buru paduka pundhut sumping pudak sinumpet kala wau. Lah nggih kawon rayi paduka Sena nggih. Inggih. Adi kula Sena gelung sumpinge kula babut banjur sumping menika lajeng ical sirna margalayi ical saking Panduru Adi Sena lajeng prikmane den ore ateges boten wonten digelung malih rembyak kados makaten malah-malah lunga tanpa pamit. Inggih mangaten lho niki lho nak anak Anggar Prabu Sinun Kuntadewa monggo dipun penggalih napa tumon Sena kok lunga tanpa pamit kelan dulure Pandhawa niku napa tumon? Mboten wonten. Mila saking menika niku wonten dom sumuruping banyu, wonten satriya, wonten jalma ingkang badhe paring rerusuh ndamel rerusuh lan praja Ngamarta niki nak. Yono tresna mengadep skareng taman surarepot upaya sumping sekarwi jaya kesoma. Kyai Sinun Kuntadewa inggih Kakang Bathara Kresna kados pundi? Kyai Jumujring Nalendra iku adodene lelugu wonten madyaning rat pengadilan. Yai sapecak yai bebasan sakecap keliru anggene paring keputusan bakal nyilakani wong sak negara. Yai sinuwun
sik nembe niki tepung kelawan Begawan Kaladura. Kala sik sepisan niki Yai. Inggih Kakang. Uga Yai sinuwun sik nembe sepisan niki ketamuan kawonten Begawan Jalma Kesuma. Wonten pendhita kalih. Rama Begawan Jalma Kesuma nggih arsa sabiyantu. Dene karo Begawan Kaladura kok nggih arsa sabiyantu. Wonten mundung sepayung bebalan peteng dederen limangan wonten Praja Ngamarta. Yai sinuwun Kuntadewa kudu wicaksana Yai Semyaji, monggo dipenggalih kanthi tirta kamuning ampun Guru Sagrusu Yai. Anak Anggara Prabu Kuntadewa nak umpama pun bapa niku milik marang kadonyaning Pandhawa digawe apa Ger? Ana dhewe pertapan ndondoni 1000 kaya luwah luwe. Nek gak percaya iku putung sekabat. Donya sampun wis patumpuk-tumpuk ana pertapan ndondoni 1000. Pun bapa rene arsa sabiyantu Ger, ora pun pamrih donya brana ora. Inggih menawi mangkaten lajeng kados pundi Rama Begawan Kaladura. Kula pitados panjenengan arsa sabiyantu dumateng Prakadang Pandhawa. Arsa sabiyantu nilakaken mendung ingkang peteng dados limengan sakninggiling kraton Ngamarta. Arsa sabiyantu damel padang dumateng nggaling Kang Putra Kuntadewa. Pun derek-derek nak. Pun derek-derek celeng bebolon kebola tengen. Wujuding Bratasena wujuding Harya Werkudara niku senajan Harya Werkudara asli. Niku Sena kajajar lumantar tengah. Menika wonten sangka kala menika wonten kautane raksasa kang gegirisi siring warna dados Bratasena nggih Werkudara. Lho niku lho. Mula bukane pun bangga gebyur perayudan. Kula patenane Sena, kula patenane. Niku senes asli Sena kanane putrane Kuntinali Brata. Inggih menawi ngaten mangsa Budawa Rama Begawan Kaladura kula pasrah paduka ngaturaken gunging panuwun. Anakku Gata Yaksa metu ayo huber karo nggih mangeta kendhawuh ning ngatur Rama Begawan Kaladura. Ramangila Begawan Jalma Kesuma Biyu. Asian Gaul.
Kusuma ora sisip nak ayo nandut bebener ana Praja Ngamarta ya Pandhawa 5 panenggo ing Pandhawa kang aran Werkudara ya Bratasena kate dipateni kelawan Madyabala saka Dutursewu ya saka Depok Pertapan Dutursewu ayo dilindungi ayo diayomi Werkudara Bratasena mula bukane nak metu ana alun cegaten kang padha bojong sena balekno nggih mangita Ndawura ngaten nyuwun pamit Prabu Kuntadewa kula atur menggalih piyambak pendhita sing kathah dawuhe pendhita sing akeh omongi pendhita sing akeh ature kaya dening ana bebasan tong kosong sing padha nyaring kunine tong niku boten wonten tuyone nak menika prasasat swatene menika nyaring menika gembradak swaten nanging mrentong menika dipun isi tuyona. Mbok bakal notong. Lajeng kados pundi lho. Anak Angger Prabu Kuntadewa saged menggalih menipun bapa menika salugune nyata tulung-tulung kaliyan anak Angger mboten. Menika kula nyata-nyata paring pitulungan kawan Pandhawa 5. Mungkin tenan anak kula putra sekabat kawontenaning Wanara Jati kula utus ngedhat lakune Madyabala Dutursewu. Lajeng kula kados pundi pinarak wonten kraton negara Ngamarta mriki sampun celeng bobol kepulauan kula rampungane lan anak kula Wanara Jati Wadya Dutursewu. Inggih menawi sumuga kula dherekaken Rama Begawan Darma Kusuma. Monggo bersama tinggal jauh sami Oh